Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Roni Andrianto Channel. Lah, ini ada video macet lagi. Ini dari kita dari mana? Apollo. Apollo Ngempol. Ini ada kemacetan, enggak tahu ya kemacetan apa ya, teman-teman ya. Ini enggak tahu sing macet iki apa. Penting kita iso nerabas-nerabas kayak gini iki. Nah, iki wis enak guys. Nerabas-nerabas. Iki dalane kan wis dicor sing kiri, teman-teman ya. Ini macet apa ya? Apa ding ngarep iki demo? Soalnya dulu iku ana sing demo. Di pabrik ngarep kene iki. Oh iya demo, guys. Oh. Demo iki dek kene. Oh, ana wong demo, teman-teman. Si aduh. Ana wong demo, wong demo. Demo, demo. Bahkan demo nang kene iki lho, ATI. Bahkan ada orang demo di pabrik ATI ini, ATI Ngempol ya. Akhirnya macet apa ya, teman-teman ya? Bahkan orang demo. Demo, demo. Ini setengah 10 ya. Ini gremes, teman-teman. Mendung cuaca pagi ini. Ya wis lah ya. Tak kirain apa ya tadi videonya gitu ya, teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.